Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jawab saya salam semangat kabeh ya. Biasanya dibaleni ping kali ping tiga, berarti niki wau jajane kata sing telas Bapak Ridwan ya. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrabbilalamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. أما بعد, حضرات الكرام, para alim ulama engkang tansah kulo hormati, sesepuh soho bini sepuh engkang sangat kulo hormati, kiai punyai ustad ustadah engkang sangat kulo hormati soho engkang kaulo mulyaaken, lantumateng sedanten pengiring saking kota Sambiroto Wonodadi Kutorjo engkang sangat kulo hormati, soho engkang dipun mulyaaken kalian Allah, lan dumateng Bapak Ridwan sekeluarga engkang sangat kulo hormati, mboten kesupen dumateng mempelai kekalih inggih punika adik kulo Robi kalian Firda engkang sak menika mesam mesem ya, ulap-ulapan kali tisu ya. Alhamdulillah atine engkang sak menika sangat-sangat bunga. Mugi-mugi lantaran barokah pun wonten ing kekepalan punika sageta mbeta barokah fitini wa dunya wal akhirah datang mempelai kekali Allahumma amin. Wonten ing kesempatan menika semoga kita sareng-sareng ngraosaken pujo lan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala sarana waosan alhamdulillahirabbil alamin. Bilih punapa kula saha panjenengan sedaya wonten ing siang setengah sonten menika kita sedaya tasih keparingan rahmat hidayah saha inayahipun sehingga kita sedaya saged hadir wonten ing mriki majelis kanthi keadaan sehat wal afiyah Allahumma amin. Kaping kalinipun salawat serta salam kita haturaken dumateng junjungan Nabi Agung kita, Nabi ingkang sintipun ajeng-ajeng syafaatipun dateng sedaya para umat inggih punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan dumateng kula pribadi niki wau kajibah saking Bapak Sugiyat sekeluarga saking Sambiroto Wonodadi Kutorjo menika ingkang awal inggih punika ngaturaken salam dateng keluarga besaripun Bapak Ridwan ingkang kalimaipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalinipun Bapak Sugiyat sekeluarga menika inggih punika wakil dateng kula inggenipun badhe masraken utawi nyeraken sepenuhne dateng putranipun engkang sing gawanteng dhewe kados ngeten iki nggih. Tapi enten sing ganteng gian adikne nggih. Adikne. Mbuh ganteng sing ndi nek para mongso monggo kula ya gandengan cacakne wong cacakne payu dhisik nggih. Lah nek adikne payu dhisik gak ilo entas sekolah. Pantarane yoga kula. Alhamdulillah niki kersane cek mboten kesupen Bapak Sugiyat anggenipun masraken utawi nyeraken sepenuhipun dateng keluarganipun Bapak Ridwan menika kalian dipun iringi kalimah bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim.
adik kula Robi, kula serahkan sepenunipun dateng keluarganipun Bapak Ridwan, menawi engkang sing kirang saeni monggo jenengan tuturi Bapak Ridwan nggih. Sampean hak ya. Sampean kagungan hak sampean tuturi. Sampean tuturi won sak kapoke nggih ya. Bapak-bapak sing ngejer nggih Mas Robi nggih ya. Mbok sampean eman gak sampean eman, tapi insyaallah nek cara ngoten Mas Robi koyok ngeten niki nek ndelok gantenge koyok ngeten niki nggih ya. Bapak Ridwan niki kajenge ngongkon ngono sungkan delokane. Kajenge ngongkon ngono sungkan nggih ya. Ojo nak, ojo eman tanganmu nak engko nak. Gawe nelu-selu sampe anakku ae nak ngoten rupane nggih ya. Alhamdulillah. Kula anggenipun kajibah dateng keluarga besaripun Bapak Sugiyat menika. Nggih kalian dungaaken. Monggo didungaaken sareng-sareng mugi-mugi adik kula Robi kalian Firdan niki dados rumah tangga ingkang ayem, dados rumah tangga ingkang rukun, dados rumah tangga ingkang damai. Mugi-mugi rezekinipun dipun paringi barokah. Allahumma amin. Napa ingkang sing dados hajatipun Robi kalian Firdah menika, mugi-mugi kalian Allah enggal-enggal paringi hasil maksud barokah fitini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kula niki eling kalian dawuhipun Gus Ndori pada waktu dipun terangaken wonten ing kitab Lubabul Hadis. Datose intine hadise Kanjeng Nabi niki nek kepingin dolek rezeki engkang barokah inggih punika nikah. Kedah ni nikah. Bapak iki sing nom-nom cek nang rabi nggih ya. Sing nom-nom cek nang rabi, sing rondo sing dudu cek nang rabi. Tapi yo sing rondo sing dudu iku yo sampean ijin ambek anake nggih ya. Wah sampean moro-moro rabi anake ngamuk dikabyuk sampean kok ya. Dadose dawuhne Kanjeng Nabi niku sampun jelas. Monggo kita eling-eling, kita anggenipun sadaringe keluarga kagungan nopo, ya, kagungan nopo. Nek sampun rumah tangga, alhamdulillah panci mawon duwe, ya. Panci sampean saiki duwe panci ya. Mboten, ya. Gone bapak sampean, ya. Nek sampun riya rabi nikah kados ngeten, panci kompor sambawara enggak. Gadah nggih mugi-mugi kula nggih eling dawane anggenipun kula mirengaken pengajian. Sunnahe mantun nikah niki kagungan kendaraan. Nek jamane Kanjeng Nabi jaran. Nek cara jaman sakniki sepeda minimal. Cara ngoten maksimale mobil nggih. Alhamdulillah mugi-mugi adik kula Robi kalian Firdah niki dados jejodhon engkang sae jejudon engkang barokah fitin wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kalian kulo inget dawone pun Romo Yai Soleh Bahrudin Kalam sengon nek kepingin barokah le awakmu nek wis mari rabi nyambut gayo. Intine niku ngoten kulo singen dipun dawuhi kalian Romo Yai Soleh niku ngoten nyambut gayo. Ojo kesusu berjuang nang agamane pangeran. Ojo langsung koyo ngono nyambut gayo. Dadose dikengken nyambut damel. Alhamdulillah adik kula Robi niki nggih sampun nyambut damel. Alhamdulillah. Menterus kula singen didhawuhi nek wis mari nyambut gawe le duweke kayamu iku kekno bojomu. Sanjange ngoten. Duweke kayamu iku kekno bojomu. Sanjange ngoten. Dadose kula nek tempun dipundi mboten nyekel dhuwit balas nek kena dawuh kaya ngoten nggih. Dawuhne guru mboten kenging kula lawan pun. Setitik mboten nate kula lawan pun. Dadose anan dhuwit pinten mawon kula serahaken dhateng bojo kula. Mbah oleh ngatur kula piambak nggih mboten ngurusi balas pun. Tapi niku nggih sampean kena tiru mboten sampean kena tiru nek anggene kula niku kan ngijasai dhateng kula pribadi nggih. Ngijasai kula pribadi dadose kados ngoten nggih alhamdulillah. Dato secara ngoten pinaringan barokah lantaran barokahe ngemut dateng dawuh-dawuhipun para guru niki wau sampun dipun paringi napa niku wawasan sekedhik kalian engkang sing
pembawa acara. Tiang sepuh niku wonten tiga, nggih. Tiang sepuh niku wonten tiga. Sinten mawon tiang sepuh wonten tiga niku? Setunggale tiang sepuh kandung. Kaping kalene tiang sepuh engkang sing sampean pek anake. Inggih punika moro sepuh. Kaping tiga inggih punika guru. Wabil khusus cara ngoten dilajengaken dawane. Sopo engkang sing paling mulia di antara tiga niku wau? Jawabe inggih punika guru. Dados inggih kenging dipun pirsani. Kita dikengken taat, dikengken nganut kalian tangan sepuh, kalian moro sepuh nggih lantaran dawane sinten? Dawane guru. Insyaallah nek nganut dawane guru enak, Mas Robi nggih, enak. Menterus kaping selajenge, menawi wonten teng mriki enten kegiatan masalah keagamaan, nek sampean kepingin keluargane barokah wonten teng agami dunya lan akhirate, sitok mawon sing sampean boti. Mbuh tahlilane, mbuh istighosane, mbuh nopone engkang sing wonten teng dusun teng mriki, nek sampean enten mriki, nek sampean kepingin barokah niku tanpa sadar. Tanpa sadar kita anggene pun derek kegiatan nopo mawon engkang sing wonten teng dusun kita niki sami kali nirakati keluarga nomor kali ini barokahe nggih saged napa niku tumus dateng ahli kubur kita niki tanpa sadar nggih niku engkang sing kula pesenaken dateng sampean nggih mugi-mugi sageta dadoso ilmu engkang manfaat barokah Allahumma amin. Lan kaping selajengi kula ing mriki Bapak Ridwan kalian beto tiang engkang sakmenten katai rombongan sakmenten katai mbuh jajane iki sing ditelasaken duka mboten nggih ya niki wau bidal nggih kompak mboten mangan blas nggih ya dereng nedo blas masalah nedo siange nggih ya duka niki kene nedone ditelasaken duka mboten kula mboten semerap menawi nek anjene wonten kirang remene nopo engkang sing dados perilaku-perilaku kula kalian sedaya pengiring niki estu-estu Bapak Ridwan kula nyuwun bunge pangapunten engkang sak kata-kataipun nggih lan menika anggenipun nopo engkang sing dibetaken saking sedaya pengiring saking nopo niku kulawarga besaripun Bapak Sugiyat menika menawi wonten kekhilafane estu-estu nggih nyuwun gunge pangapunten sak kata-katae. Anginipun kula mboten matur kata mugi-mugi dedonga sareng-sareng wabil khusus ndongaaken mempelai kekalih menika mugi-mugi napa ingkang sing dados hajatipun adik kula Robi kalian Firdah menika estu-estu mugi-mugi paringi hasil maksud barokah fitini wa dunia wal akhirah Allahumma amin kangge kula pribadi nyuwun bunge pangapunten sak kata-katae ihdinas siratal mustaqim summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari nggih makaten kanthi tata salam titis wejang wijiling atur pasrah ugi patutur ingkang sarengenipun Bapak Ustadz Rudi mugi patutur saged dados jimat-mating kita sedaya langkung-langkung dumateng manten sarimbit dumateng manjipun Ustadz Rudi awit saking sanipun mugi pikantuk lintu nugreng kang dikelmatke saking Gusti Kang Magung mawla selanase amin. Mas Robi ngantuk Mas mau wepet Bu alah alah wis mepeto gak popo lapo diloro nggih manten anak jenengan nggih ngeten iki Bu temenan ayo kono atus sik nggih guyon nggih nggih ben gak ngantuk nggih paripurna pamedar sabda sambutan atur pasrah lajengin mirip tangga wacana utawi atur panampi saking keluarga Gung Bapak Ali Ridwan Ibu Witriyawati Usana Tanggap Saswito dumateng ngenipun Bapak Ustadz Khairuman utawi Bapak Kesra, Bapak Mudin, Aro Sinudo Kolo Atraken, yang samangke kapareng dipun pungasi kanthi doa. Monggo.